Shalom, selamat pagi Bapak Ibu Saudara. Terima kasih telah bergabung bersama kami dalam Renungan Harian Jemaat GKJ Bandung. Bersama kita akan mendengarkan firman Tuhan dan merenungkannya. Poros dulur kadang pesamuan kang kinasih ono ing Gusti Yesus. Renungan kita dina iki Rebo tanggal 2 Februari 2022 kanthi irah-irahan kesabaran lan kasetyaning Allah. Kapetik saka kitab Hosea bab 3 ayat 1 nganti ayat 5. Mirunggan ayat 1 kang mengkene surasi. Pangeran Yehuwah ngendika marang aku. Sira lunga meneh lan resnanono sewijining wong wadon kang seneng dadi sundel lan laku jina. Kaya dene Sang Yehuwa uga tresna marang para wong Israel senadyan iku padha mungkur marani Allah liyane lan karem emplek-emplek kismis. Para sedulur kang kinasih, sesambungan ing antarane Pangeran Yehuwa karo bangsa Israel kagambarake kaya sesambungane wong bebrayatan. Nanging kerep kelakon Israel iku nyeleweng, nyingkur lan nilar Gusti Allah, banjur nyembah brahala. Prajanjane Gusti Allah diorakake dening Israel. Ananging Gusti tetep setya. Sih katresnane ora nate ewah gingsir. Gusti kepareng nimbali Israel bali lan kaparingan pangapura. Ora kaya ing urip bebrayatan kita menungso. Arepa wis aweh pangapura, kala mangsa isih ngundhat-undhat meneh. Utawa bisa kelakon menawa kegelan malah bisa dadi cerah lan bubrah enggone sesomahan awit ora ana pangapura. Mengkono para sedulur, bisa kelakon yen kita kegelan marang wong tunggal brayat, tunggal pracaya, tunggal bangsa lan sak piturute. Kita rumangsa wis labuh labet, nanging wong mau sasat orang gape. Prasedulur, Hosea bab 3 ngatak kita supaya kita aja gelo senadyan wis labuh labet. Aja nganti mutung. Kita kudu gelem lan bisa nuwuhake kasetyan lan kesabaran. Senadyan gelo nanging tansah setya labuh labet. Kita kudu wulet labuh labet, ora coklekan nadyan kegelan. Pancen orang gampang nanging pancen abot, nanging kudu kita tindakake. Iki dawuh Gusti lho. Mula payo nyuwun pitulungan lan kekuatan ing sih rahmati Gusti. Awit mung serono pakaryane Sang Roh Suci, kita bisa mbabar lan nyebarake sih tresno lan kasetyan sarto kesabarane Gusti ono ing urip kita sedino dino. Monggo wilujeng nampeni dino anyar peparingi Gusti Allah kanthi bungah. Sugeng nindakake pakaryan kanthi kebak ing saos syukur Gusti nganti kita sami. Amin.